soroting pancam sumuluk madangi Dropa sareyan ngenani wadana katon ramu kang kalingan ngangrangan kang jamanan kong sumungkem kuling ora pati nduga mono kowe sapa ngadhang lakuku ya Raden waleh-waleh apa aku satriya nggiri kestuba ing wewengkon negara Pancawati Raden Lesmana Widadaya Lesmana Murdaka iki kadangku Hanuman panengah Pandhawa Janaka iki ponakku Gatotkaca iya ana parigawe apa Lesmana Raden aku mentas wae sowan ana ngersaning pukulening awang-awang kumitir lamun ta dina iki sira kang nampa kabejan mung bae sumurupa pukulan Sang Hyang Padawenang wis kepareng-paring dawuh marang aku lamun ta kabejaning titah mono kena kinaya ngapa tegese lamun ta titah bisa ambudidaya mesti bisa ngowahi garising kodrat mula Raden ngiras pantes aku kepengin sumurup dupeh kowe wis bisa nggawa kembang pudak tunjung biru aja rumangsa gegeden mestaka sak dhuwur-dhuwuring keluwihan iku ana ingkang ngungkuli ya mung kabejane nalika semana kowe ingkang luwih dhisik didadar dening Sang Hyang Padawenang upama aku ingkang dinadar durung karuwan tiba kabejan menyang kowe mula kang sapa iku kinarya neter sejatine Lesmana Widadaya panengah Pandhawa ingkang unja dhewe ning Janaloka munggahing jagat iki ayuh tangkep Jaja kantaran dawuh Jaja ntablir kinetap duka yayasinipi Jaja bang mawinga winga sejatine aku ora duwe perkara karo kowe mung bae nyatane gunemu tengik bisa mbrongot rasaku mboten sisah kokian bebangal mong karek diulungke apa ora wah kethek mburi kuwi njaluk diglithuk ndase golek papan jembar Edan. Wah, wah. Wah, ah. Wah.
Kontanguning samudra ngangot tanpa pakut. Wah, ngetokke kekendelanmu kuwi duwe gawan wong enom ingkang atos balunge wulet-kulete. Ayo apa Bam, ngajak pirang taun tak wujudi, ilang nyawamu derajat ngopo? Rumangsa Nadaya luwih kang metu saka sariraning panengah Pandhawa. Nganti bisa ngembari kridane satriya nggiri kestupa. Dadak sakling mangke sigron genapas lan upus. Ana pangaribawa ingkang mijil saking sariraning Sang Lesmana Widagda. Daya luwih swara gumuruh nawali lan nempuh angganing Sang Arjuna ing ciptarsa bedol kanang pusaka kembang udak tunjung biru parandene amung keneng cangkoke. Raden Anoman kula sampun pikantuk damel mlemahaken kondur dhateng garing. Arsa madangi jagat sok mungup-mungup paning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung.
Kresna sinayeng gelung mangruk mining cakranira kumiteraning asto tuhu Wisnu Bathara ang lebur bumi Koko Prabu kados pundi Yayaji menika kadang kula ingkang kula antu-antu malah sampun prapta. Iye. Janaka siadi lunga menyang endi? Wah, Jlamprong nek minggat ki nganggo kandha. Gegerke wong pirang-pirang minggat wit sore mau. Apa kowe lara? Mboten Kakang Mas. Kena ngopo? Kowe lunga Jlamprong. Nuhuni pamintanipun Kakang Semar inggih menika purun kaboyong menawi kula saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru. Apa siadi wis kasembadan lho inggih pangestu paduka Koko Prabu. Lah kalah. Dimas Janaka. Yen to pancen mangkono kaya luwih prayoga, tuwune enggak sowan Kakang Semar. Koko Prabu sumangga kula dherekaken Koko Prabu. Sumareka den prayitna semurika mbali titik yani Manggandayani Trisanya Purnama Sidi niki nuwun sewu Ndara Pandhawa lan Ratu Ndarawati. Kakang Semar ya Kakang Ismaya. Ya aku Depol. Gembruduk niki kok Ndara Janaka ten ngajeng kula ngasta napa niki? Iki Kakang Semar pamundhutmu. Ya iki kembang Pudak Tunjung Biru. Keriyen kula waspadake niki kok mboten jangkep. Kesik sampean golek teng pundi? Sawanane ngawang-awang kumitir Kakang. Banjur pengendikane mbahku Bathara Wenang piye? Jarene Janaka kang wis nampa kabejan wenang boyong Pudak Tunjung Biru kagem Kakang Semar. Mula banjur
Reh ning wis pinaringake aku daya-daya lengser marmeng atiku. Mula gagi ayo tak boyong iki tampanan nggonmu cunduk ya Kakang Semar. Sampeyan niku pripun wong ora jangkep kok kon nggo cunduk. Nggo cunduk nek jangkep. Mboten jangkep niki. Sik nalare pripun? Sampeyan teng dalan tau petuk sinten? Ngakune Satriya Lesmana Widagda saka Giri Kestuba ing wewengkon negara Pancawati. Nanging Bandayuda kelawan aku dheweke kalah, Kakang. Kesik keriyen ampun sampean mestane nek kawon. Panjenengan niku kecalan, sampean ki kelangan. Niki kembang pudake mboten sak cangkoke, Gus. Mang mriki. Mang wong mangeni mangeni ana ing nala mangeni ana ing nala jroning driya katawangan kesik aku capet-capet ya eling Paduka Prabu Sri Bathara Rama. Iya Kyai Ismaya. Syukur bagi dene Paduka ora lali marang aku. Sayektine kepi-kepi lan kepinginku macelu daya-daya aku sapa temun kelawan Kakang Semar. Ngelingi lamun tos gedhe Darma lelabuhamu marang Pancawati uga marang Rama Wijaya sak sedulur. Mula kang saka iku bareng negara ketaman Wiyadi anane aku mung tansah kepingin mboyong Kakang Semar. Ora ning aku wis bisa mujuti kekudanganmu. Ya iki wujude kembang pudak tunjung biru. Morayo tak boyong menyang negarake, boyong piye? Molat mara Sang Arjuna esmunira kamanungsan ana wigati apa iki ana satriya bagus pekik ing marna banjur maju lungguhe salwa rengu guayane katandha ora mathuk rasa aku panengah Pandhawa Janaka. Oh kondang temen jenenge Raden Arjuna sira wis sembada dadi lelananging jagat. Ngerti aku wis bisa nggawa kembang pudak tunjung biru. Lan dasar kepara nyata kuwi sejatine dadi pepancening panengah Pandhawa. Oh yen ngono aku krungu jare kowe bisa ngasorke adhiku Lesmana. Sejatine aku ora memungsuhan karo sapa wae klebu adimu Lesmana. Ning gandeng Lesmana meksa marang aku mula banjur tak ladeni. Reh ning Lesmana kalah mula kodrate kembang pudak tunjung biru kudu dadi darbekku tegese sing menang boyong Kyai Semar aku. Nyatane adimu ora bisa mbegal aku sing kandha. Ngerti ya, sing bisa mujudake kembang iki Lesmana.
tegese uga Prabu Rama Wijaya. Iki ya kembang, kae ya kembang, tegese sapa sing menang boyong. Kosek sadurunge Kiai Semar momong kowe, biyen-biyene Semar kuwi momong Prabu Rama. Malah luwih katok luwih suwe nggone momong aku tinimbang momong kowe. Kosek Sang Prabu, lho kowe sapa? Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Aku nyela sawetara kena ngapa? Samengko Kyai Badranaya kok wis ora gelem momong Prabu Rama, sira kudu mulat sarira. Ora ariken telenging uripmu Rama. Kowe aja melu-melu, ingsun iki mung kepengin mernahke wong kang wis sembodo. Nyatane aku wis bisa nggawa kembang pudak Tunjung Biru. Aku ya wenang mboyong Kakang Semar. Antarane Kresna lan Janaka ora ning bedane. Ora ning bedane. Tumrap panyawangku meksa beda merga wujud ora padha. Wujud ora padha karo jerone. Tegese kowe durung pana. Kowe durung pana tenan nggonmu nyawang Kresna lan Janaka. Raden Janaka ngerti ya. Kabeh sing ditunggu Semar kuwi kudu saguh dadi srana katentreman. Kudu wani kurban lan netepi jiwa satriya. Mongko wong kang ngugemi jiwa satriya mono ora gampang. Kudu wani tenan ngurbanake apa wae. Lan abot pitukone. Aku biyen tak rewangi urip ana ngalas 14 taun suwene. 14 taun tak lakoni kanthi tumajuh, aku kelangan bojo tetaunan. Aku kelangan wong tuwa merga seda ngenes. Aku ngorbanke nyawane Resi Subali mung merga nggonku netepi adil. Kawula wujud kethek pirang-pirang padha dadi kurban nggonku njejeke adil. Pirang-pirang lelakon abot ingkang nempuh uripku tak dadaki lan tak lakoni. Balik kowe kok mung gegaran kembang pudak Tunjung Biru kok arep mboyong Semar. Kowe wis mesthekke bisa gawe tentrem, ngerti ya? Najan kowe cunduk kembang pudak Tunjung Biru 28 ditunggu Semar cacahe 1000. Nek sira ora tumindak apa-apa tangeh bisa ndandani kahanan iki. Prabu Rama piye? Kabeh menungsa kuwi didadar karo lelakone. Menungsa kuwi didadar karo lelakone dhewe-dhewe. Ngerti ya pacoban sing diparingake sira ora bakal padha karo pacobaning urip. Abot dikaya ngapa? Yen menungsa mau wani ngadepi kanthi ikhlas sayekti bakal ketekan gegayuhan. Ora. Raden, wong jaman saiki wis ora percaya karo satriya. Nek kowe tumindak kaya ngono ora wurung kowe mengko mung dadi guyon. Merga kowe mung adol umuk lan adol janji. Mengko dhisik nek Prabu Rama kowe ora lila tegese sira nantang marang Kang Maha Kuwasa. Ora lila babagan apa? Semune uripmu kok isih arep neruske lelakonmu, mongko sejatine lelakonmu mung kudu tekan jaman iki. Nek kowe ora lila tegese kowe nantang karo sing gawe urip.
Kyai Semar dimen ngemong Pandhawa lilakno. Apa sira ora ngeman marang aruming asmamu yen to sisaning umurmu mbok regeti nganggo rasa kang ora lila. Ayo gage wacanen saiki Prabu Kresna. Saged manungku puja Sang Rama Dewa. Saged anitik dununging Sang Hyang Bathara Sumanya Bathara Wisnu ingkang wis lenggah sarira Kresna lan Arjuna. Kaya mesem jroning wardaya bali mring negarane. Niki kembange kula dadekke siji. Mbok menawa piyayi nika mung nodi kalih ndika. Kakang aku rumangsa sengsem dene aku wis bisa mujud. Nggih. Sing bisa kasembatan nggih mung wong sing gelem budidaya, Gus. Areh ning nyatane pun kekudung pun cunduk kembang niki dikaya napa kula niki gadhahaning Pandhawa. Anggepe apa? Semar tak boyong. Semar tak boyonge, boyongen. Tak boyong saiki entuk tak boyong ora entuk tak boyong. Nggih dipun boyong mawon, boyong. Monem lu nemo loro ngaten. Nem ci nemo lulu monem ngaten. Tak boyong. Ribusnya kundang Prabu Duryudana. Mila urusan Patih Harya Sangguni katrenjuh prapaning Sang Dursasana sebab melarat Kamrubuh Sakala. Purwa Madya Hamungkasi sampun paripurna. Mila kula lungguh mriki paduka kula lenggahaken inggil tegesipun. Mugi-mugi kanthi kawontenaning kanugrahan ageng ingkang sampun manunggil dhateng Pandhawa lan kula mahanani tentrem lan rahayu, monggo sami nyondongaken raosipun.